Ngarit, oi. Semangat, Jendral, semangat ngarit. Cak. Panas. Panas, ngarit, semangat. Yang penting gue wedhus. Tetap happy. Wedhus gak sabar menanti rumput-rumput yang segar. Ini di wong iki. Mau lihat nih kene kok silang nih. Ini di. Jadi ngajak duluan kok. Malah silang sih. Iki rokok ditinggal iki karpet iki. Kami wis tak telepon sik. Cok angel kadene. Jadi ngajak duluan. Pengen ngajak meletre kok malah hilang. Halo. Halo. Loh, kowe ning ndi? Ngarit aku, oi. Menyang ngarit. Iyo. Sing pembok Retno ki apa? Ya wedhus, Rek. Mosok ndak kowe? Lah. Long wedhus wis dikorbanke dik wingi Rek. Waduh, yo ya Allah. Oh no! Kowe ngeretno apa? Pitik 10 kae. Cilik-cilik gue Retno suket. Wah, ya iku. Masuk iku. Ono. Bimbang ra kanggo suketku iki. Tak pakake pitik wae. Lah kok yo doyan. Pitik Bu Retno suket iki kok yo doyan. Wes boh. Doyan ra doyan. Nek eneke suket kok ora yo dipangan. Lah jare ngajak meletre. Rasido. Wah, iya. Lali aku. Oh no! Yang ngarit ya. Wis kadung happy ngarit e. Bah, gak apa-apa, sesuk meneh. Gak masuk. Gak apa-apa, meletrene sesuk meneh. Yo dendang cepet gede ngono wis karepmu ndang ngarit to. Pitikmu ngipakani suket. Wah, kok genep sesasi ben dadi wedhus pitikmu. Wis masuk tok. Yo, karepmu. Yo wis tak menyang meletre dhewe aku nek ngono. Yo. Ya wis, hati-hati. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lali nih dijanji meletre gimana? Gak apa-apa. Ngarit lebih happy daripada meletre. Masuk tok. Tetep ngarit meneh sampai kasang imporku penuh dengan suket sing bikin pitikku 10 jadi happy. Sasi ngarep pitikku berubah menjadi wedhus meneh. Sok ra? Tetep ngarit. Gue pikir pitik 10 rek. Wis mantap pokoknya. Wis pokoknya penuh. Cukup kanggo pitik 10. Balik engko
imboi ning nggon pinggir dalan kono wae. Nek gak ngono ning nggon mburi omah jahono engko. Heli. Kesel aku. Sik lali. Aritku ning ndi yo? Oh, alah goblok arit sing kene kok. Tuas menyang arit malah jebule wedhuse tak go korban. Ngonone mung gari pitik 10. Ya wis ra apa-apa lah, pitik ra apa-apa. Wis rekam Mas, barang. Kum. Wis rekam. Wis. Udah ngomongku. Ya wis. Ya wis. Jedut-jedut aja. Sik lali. Raimu kayak gitu.